Terus nduk Wanda Amara saka Jogorogo. Ngawi. Ya. Ngendi kok? Ngawi, Jogorogo iki Ngawi. Apa jeneng arah ning nggon Kendal, Simo ngono ae, Tru. Wo, apal ya kowe. Lho, jajaku ngono dhisik. Ya. Saiki Arang-arang rono apa mergo kelarangan ya, Tru. ya ora pancen ya durung jodhone kok. Maca. Ya, dadi Wanda Cah ngawinan. Iya lho. Cedetan saja. Dangdut Bojonegoro. Wong liya dadi dulur Mas Gareng. Ngono ya, Tru. Ya. Racake kebanyakan sing wis nate nimbali awake dhewe kuwi Dadi dulur kaya dene penjane Lik Gendon sak keluarga. oh, ngono. Ya. Nyatane lek tindak nggone dhewe ke taun kepungkur ya, Tru. Apa ya? Ya pamrih aja tumbuk tanggalane hari H. Iki wekasane
iso sesuai karo harapan. Oh iya, ngono ya Gong. Heeh. Dadi ke tahun kepungkur Ki tahun kepungkur nek tindak nggone dhewe. Oh iya, Heeh. ya. Nek ora dipercaya, nek ora ditresnani apa ya kelakon nimbali awake dhewe sak kanca. Wong nuwun sewu dalang saiki pilihane pirang-pirang. Heeh. Nek gelem ngakoni utawa ora, Truk. Saiki iki dalang ki merata. Oh, Ora enek sing menjela kaya jaman sugenge Ki Haji Anom Surata, sugenge Ki Mantep Sudarsana. oh ora ana. Rembiyen ki srengenge kembar. Kuwi dalang kondang-kondange sak jagat ya siji Pak Anom Surata, loro Pak Mantep Sudarsana. Ning saiki srengengene wis angslup mengulon. Oh, ngono. Iya ya, heeh. Saiki merata. Oh, merata ya. Ora nang sing kondang banget ngono ora nang ring menjela ngono ora ana. Ya. Delalah sing arep menjela wae wis menjela wae delalah seda ya kuwi dulurku lanang kakangku saka Ngayu Jakarta. Masena Nugroho. Wah iya, iya. Dadi saiki caraning kekuatan ngono merata ya. Merata ora nek sing menjela. Wah iya, iya. Lho ya, matur nuwun menjane Pak Gendon sak keluarga awake dhewe dianggep dalang kondang. Wah iya, iya. Mergo sing dadi nadare pokoke arep ngrawuhke dalang kondang. Wah iya, nadare ngono ya. Alhamdulillah awake dhewe kang tinimbal ya sak kondange lah alhamdulillah lah terus pokoke. Lah iya, heeh. Awake dhewe kancane ya akeh sing nanggap ya jek pirang-pirang. Ya, Saya jaman saiki terus taun iki ki jane cara wong nandur ngono ora iso panen, Truk. apa iya? Anturae kanca-kanca seniman senusantara iki aku ketemu do sambat kabeh. Oh, ngono. Ketemu kalawan kanca Jawa Timur ya sambat. Kok Agustus kok ora padha karo tahun kepungkur tanggapane. Lah iya. Ya mergo ekonomi Indonesia sedang tidak baik-baik saja. Heeh. Awake dhewe kudu sabar lan narima. Ya, Ya. Saya susah meneh, Truk. susah ki ngopo ditanggap wong kok. Susah Indonesia kalah 3-0 karo Vietnam. Rugi lek ngragati, lek naturalisasi. Ngentake wragat pirang-pirang karo Vietnam kalah. Lah iya. Ya, patute awake dhewe bangga ngono bae perkara menang karo kalah iki lah. Pikir kere sing penting wani. Ya sadurunge Mas Uncek, iki Mas Uncek jek lenggah. Bakune matur nuwun Mas Gendon, utawane Gendon Son Terop Renta. Ingkang sampun percaya Demanem Metro sak kanca Dwija Laras Indonesia. Kabula kajate anggenipun miwaha putra marga siwi Mas Andoko kelawan Mbak Intan. Dadi temanten ingkang pinaringan mahyuning jodoh wiwit donya prap teng delahan. Amin amin ya rabbal alamin. Aku njaluk sing klasik sithik, Tru. Saurunge Mas Uncek sing klasik sithik. Mergo sing bertahan nganti jam 2 punjul iki para pini sepuh oleh ora dikeki klasike engko ndak. Tontonan kok ora jangkep, lagu kok geradakan terus. Oh, ngono, Ya ana neng mau neng mburi kelir mbok dipun paringi glatik glinding to Mas Kanto. Ngono to. Ya, ora ketang sak kemerangan, Sing nembang, Sapa, Tru? Tata Wani Tata. Wonten nggih. Glatik glinding saged, Masya Allah, anakku. Rumah sakit apa-apa iso bocah iki. Ayo. Jajah glatik glindinge kaya ngopo? Iki lagu klasik. Ngono, Tru. Ya, Mbak Tata nek sing nembang burine wis biasa. Sing nembang Retno Compe biasa. Lek sing nembang cah lagek lulus SMP munggah neng SMA. Lho wi. Beda. Pemain nek kekurangane dimaklumi. Pemain nek klerune ra nek sing nyeneni ta kowe ta. Oh ngono. Nek nganti sing tuwek-tuwek kleru kekrek cangkeme. Lah. Cangkem ngendi? Ngisor dhuwur. Ya. Coba nah cara iso gadik glinding. Ayah tak pengen krungu ayah. Ayah. Ayah itu. Ya.
Iya, kaya kapan miki pun wonten lenggah mawon wonten napa. Nanonanang ya, cek. Iki biyen arek sekolah ning SMKI tak larang, Tru. Oh iya. Aja ning SMKI perkara kowe arep pengin nyinden guru tak tekakne gurune, burine tak tekake. Arep nari pinter tak leske ning SS. Ya, ya, SS iki Super Sambel. Surya Sumirat. Heeh. Ingin dalang tekakne guru dalang. Ya, Rasane ning SMKI. ya nanonanung ya. Ya Cahayu. Deh. Wis rong Cahayu. Dek digoleki cakepane. Ya. Kawis pito wos Neno. Ya. Terus mikir rada banterno Mas Agus. Gladek glinding dit dolan dalit dit Didite sapa? mandalito Ya. Amandalit dit dolatalit Lit. dit Aja ditlit nduk. lit Nah.
Ah, rampung kanthi kalis ing rubeda. Enek klerak-klerune sithik ora masalah. Lagi pisan iki to nduk lek ngono nek. Pisane wis kaya ngono, ndahne on pindho. Oh iya. Luar biasa nok Cahayu. Membuat ayah bangga ya. Dadi ora rugi lek nyekolahke ya, Gong. Heeh. Ora rugi lek ngeleske nekane guru supaya bocah iki iso apa-apa. Heeh, kepepet kon dalang ya iso terus kuwi. Oh iya, heeh. Ning tak penging ora usah, sekedar bisa saja. Oh iya, heeh. Engko ndak malah saingan karo kakange engko malah. Lah iya, heeh. Lah kok nekokne gamelan kakehan kok terus. Lah iya, heeh. Ya. Yo, coba Mas Uncak mriki, Mas. Ya, Mas Uncak ya. Aki nutang kutang tancah bisa lati. Tak kira nek wis kondur iki mau. Dereng. Oh. Neng kono mau tak kira ki Napa? mangan pecel pincuk iki tak kira kucing. Maturun. Boleh awakmu to. Matur le, Pak. Nggih, matur nuwun. Dan aku kucing berarti jenengan Pak kucing. Ah iya. Lah kula matur nuwun. Berarti Pak kucing. Nggih tasih enten mriki ngentosi iya. goro-goro. Oh ngono ya. Lah nggih wonten. Lah Manuhara mau wis mulai selak payu tadi. Nggih kepayon nika wau dibel. Aku kok balik sik ya. Lah Iya. ngopo? Iki nek sing ngebel Wah, iya. lumayan. Heeh. Nggih. Nah, tetep konsisten karo dawuh timbalan saka menjane nek gendon sak keluarga ya Mas Uncak. Ngaten nggih sembah nuwun. Heeh. Mugi menika tasih kathah ingkang nenggani mengestoni mugi ngatasi kepareng lenggahan tansah panjang yuswa munapa ingkang dipun suwun tansah dipun ijabah Gusti ingkang Maha Kuwasa. Nggih. Sinambi jurung pangestu katur keluarga Pak Gendon. Heeh. Sekalian Ibu, Ya. mugi hajatipun tansah pikantuk kawilujengan. Aku ora maido kok Mas Uncak. Pripun? Nalikane Mas Andoko kuwi diganjar kecelakaan ki sepiro to? Remuke ngati wong tuwa nganti dirawat ana ing rumah sakit sing nganti kaya ngono kae. Nggih. Wong aku ndek iki dikabari si Jendra sing bar sabetan ki mau kecelakaan kalau wong kae atiku wis entek kaya dilolosi otot bayuku. Nggih. Jenenge anak iki lak wis ngungkuli sak samu barange to Mas Uncak. Nggih. Nggih. Loro-loro yen wong tuwa ning aja nganti anak. ngono. Ya sing aja lara kabeh pokoke. Iya. Wong nek lara ki ora penak. Ibarate Ibarate, iya. Ibarate loro-loro ki wong tuwa ning aja nganti anak ki keloro-loro, Iya. nganti lara ngoten. Ning kula salut kalih putra-putrane jenengan. Ngapa? Bangga niki, dadi Iya. wong tuwa bangga. Sing kakung ya dalange ya wasis wis. Sing putri ya nyindene ya wasis. Ora ngerti sing cilik dhewe sak padha kowe. Sak niki Mas anu si ADK Sang Narendra. sing cilik nika. Sak niki pun gedhe to. Wah, kelas 3 SD saiki lagi munggah kelas 3. Sesuk ki lomba maca pat pisan. Wah iya. Nggih. Wis Esuk ben tanggal 29 ki ya wis mayang. adeka niku. Iya. Lah mbok yo ngejak kula to. Ngapa? Engko yogane yo cilik-cilik ngoten. Lah sak penabuh cilik-cilik ngoten lho. Iya. Wah. Dadi Kebanggaan seorang orang tua, saya seniman kuwi nek
iso nurunke anak sing iso neruske marang perjuangane wong tuwa. Betul, betul. Kates ki ora bakal adoh cebloke saka wite, ra ngono to? Nggih, kacang kira ninggal anjaran ngoten niku to. Enek sing kacang ninggal lanjaran. Napa? Kacang Garuda. Niku kadol. Wah, aku mau janjani karo para pamirsa, mbok menawa dinteni sing ana lokasi uga sing ana live streaming Mas Unjak. Bejo Laras Indonesia. Nggih. Napa Iki janjinipun? Janjinipun Mbak Tata diaturi joget lenggeran cara Mbah Nyomasan. Alah. Wis kon nyinden sik kon joget. Heeh. Engko bar iki gen mulih karo Masne. Nah, mergo sesuk kudu sekolah ki momo. Apa ora pengen genep sinden pitu wae Tata ki gen ning omah mergo sesuk sekolah. Aku lek ganggu sekolah iki maneman. Nggih sing penting kan sekolah niku. Nggih, sekolah gen ning negeri kok. Lah nggih. Mongko ning negeri kan sekolahnya mesti gratis. Ngirite ram. Ayo Nduk lah. Yo, lengger Nah, Banyumasan. sekolah gendang itu ijazah. Niki kiambaan sing joget niki. Iya, gen dhewe. Oh. Nek loro ki kudu sepel kok. Siap Mas Gogo. Nah, iki eling-eling Banyumasan. Diaturke para pamirsa utamane sing kagungan dalem njalilik gendon sak keluarga. Wis siap, Go? Sampun nggih. Ya. Pun siap. Tanpa dibawani untuk menyikat waktu. Rumah saku bengi iki tek gulis cuwepet nang Nduk. Lah iya. Apa mergo lek prai rada kesuwen ndek ngene kuwi? Ya ora. Mergo digenteni anake niku wau. Tunggone anake iki semangate dadi wimbuh. 100 gajah. Yuk, monggo buka saron. Yuk, kaya apa? Eling-eling Banyumasan. Yuk. Marina, terima kasih.
hiro lu. Dan luar biasa. Josis. Wah. Wes. Ranyono rangira. Iki apa ora jarian ngono takon ngremong. Nggih saged ya. Tang. Iso ya. Wah iya. Niki lho. Aku seneng win iki. Ranyono rangira lho, cilikane kados napa lho. Lah gomonge kok. Lah nggih. Lek ngerti cilikane Tata iki, wah tenang. Ngentekne ati iki lara-lara nene. Lahir ceprot kuwi lara kuning cah iki. Niki Iya. Lara kuning lah lek menurut dokter kan nek lara kuning kuwi bayi iki dipepe. nggih. Dipepe ning sengenge ngono ta. Nggih to didedekke ngoten Oh, niku. didedekke. Lah mepe mbok iki lali kesuwen dadi ireng to adurite. Tapi kan manis. Nggih, mboten napa-napa. Ora kok ireng, urung lagi masa pemutihan. No. Iya, Lagi masa pemutihan. Oh, iki nek wis mulai skincarean, wah. Lah Wah. nggih, bocah anggar cilikane iki ngrekasake wong tuwa sampeyan ki bakale mulya. Amin. Ah, Amin. biasane ngoten niku. Oke, Mangan ki ora gelem ngombe mutah. Kecilikane. Purunane napa? Asi. Eh? Asi tok niku. Heeh, sih. Dombene asi yo mutah kok. Wah, piye pake. Iya. Jarene asine mambu mbako. Dan matur sembah nuwun ki uga ana sing nyuwun lelagon. Salam dari Samarinda Pak Kangko, nggih. Monitor wonten ing YouTube, terima kasih nyuwun lagu karyanipun Mbah Sukron. Oh nggih. Nggih kula aturaken menika monitor YouTube Dujo Laras Indonesia. Kok dal menika dipun rencangi melek kalian kanca-kanca saka Kenongorejo, Mas Uncek. Kenapa putih niku? Nggih mriki mawon. Mriki mawon ngaten. Rencang-rencange Mas Nopek, Nopian, lawan Mas Didik Kulot SKC, sedulur Kulot Club. Mau sore aku ya menyempatkan untuk ziarah ana bapake Mas Nopek Nopian. Panglima Supirno sing jane bengi iki yo pengin nonton awake dhewe ning Gusti tresnani kelawan panjenengane wis kepareng sowan ana kasuwarganing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi lepas parane Nggih. jembaro kubure. Amin. Murah ketang sak kebiaran mau aku sore mangkat rada awan, rada awal kepengin julung pandunganan ziarah ana makam kono. Lagu karyane Mbah Sukron ya Mas Cak. Ingkang pundi? Nah, Ingkang aturaken. bar anake gendi babone. Monggo. Iki anak buah itu kurang ajar. Ngopo? Ha saiki ganti babone kene ayo bon ngono. Mbak Sompe banter dhewe, ayo bon ngono. Padune arep golek utangan iki. Ayo karo Mbak Retno Cungpe loro, ayo. Apa waya nyidro asmara nek ra iso. Alah. Alah ayo. Kok karo juragane kok. Oh. Hmm. Klelat-klelet. Ya. Metik sari hangling dharma. Ana citrita tingkae kula kalih. Monggo lajengaken Bu Dwi. Nanong Engkang samya cemburayu jenenge ula tampar. sabaris meneh Mbak Retno Cungpe nirokne gayane sinden cilik Kimora. Mok Iya. wani gunjak karo
Budwi nano nanong Nenggih resi Nagaraja suarane anu ya Mas Junjak sik banter mboke ya karo Mbak Tata ki suarane lirih ning iso mlebu ning ati nek mboke suarane banter ya mlebu ning ati. Heeh, Yo beda. banter mboke. Banter mboke Nggih, genah, Pak. bayi ping 3 ya terus. Mboke dikirimi mic menggane. Hanya kayak horor ya ini. Ora kok mergo kuwi. Mergone kulino bengok-bengok wisan. Nglairke telu kan karo ngeden. Biasane kaya tanggoku kae angger lairane wah mbrebeki tanggane terano. Piye? Mulai swambate ngaruwara. Mosok to? Lairane salah karo ngene. Dandut dukune ngono kuwi. Salah. Gusti Allah ngono. Gusti Allah dadi Gusti Allah. Ya ta Gusti Allah ngono. Dukune ndak tondo sithik kadul. Salah ngono. Mulai langsung banter suarane. Sesilih nyinaga Karap gamelan Bali, langgam, terus sing kedua dangdut. Ayo Mas, coba kaya ngapa? Ya, nyidro asmara katon para sedulur ingkang wonten ing Balikpapan Kalimantan Timur. Nyuwun pangapunten nah, delalah anu Mas Uncek. Pripun? Wingi ana biaya telepon ana ing Tenggarong seberang. Nggih. Telepon karo aku diundang bayangan ana Kalimantan Timur, delalah tanggal iki tumbuk karo Anu Madiun. kan mundur napa kan maju ngoten. Ora iso wong jaluke malam Minggu tanggal 22 Agustus sak malam Minggu to. Alah niku dina demit niku. Lah iya. Ramene ra ukur. Mboten saged Mas tanggal 22 Agustus kula pun ten Sebayi Gemarang Madiun. Dadi mbok digolekne dalang sapa? Mobilnya sanes wedang. Nggih. Ya, nggih. Monggo para kanca pun aturaken yo.
Menika tasih wonten ingkang WhatsApp Mas Uncak. Saking sinten? Sugeng dalu Bapak Dwijo Kangkong mugi apa iki? Saya termasuk penggemar setia panjenengan menawi kepareng nyuwun lagon Kembang Kemang. Kembang Kemang iki apa? Kembang Kemang. Nggih. Irangan niku. Tertanda Sudiri Koripan. Nggih, matur suwun. Nggih. Antene kembang setaman no. Pokoke ana sing metu kembang-kembange ngono ya Mas Uncak. Nggih. Nggih. Kembang setaman Bang Melati. Nggih. Dipun aturaken coba kaya ngapa. Gilirane sinten iki? Isih ana Mayang, isih ana Wiwi Irnawati. Nah, Nggih. iki gandeng manggene wayangane teng andalan mengko dibubarke aja nganti setengah papat ya Mas Uncak. Oh. Mergo iki dalane tinggi lalu lintas Nggih. umum. Ampun ngantos setengah sekawan. Nggih. Mangke dugi jam 7 mawon. Nggih, delala sing disuwun lakone Banjaran Gatotkaca utawa Gatotkaca Kalajaya. Ngono, Truk. Ya, Sumben tanggal 5 ya kuwi ning ya diowahi, Truk. ya sanggite diowahi ngono. Men ora padha ya jane nek lakone padha ning iso sak dalang ki duweni sanggit. Wah ya heeh. Disangkit men ora padha. Karo bengi iki. Wah ya heeh, ya. Tanggal 5 no Nganjuk, heeh. Tanggal 6 ya ning Nganjuk, 7 Ponorogo. 8 balik ning Nganjuk meneh, 9 ning Nganjuk meneh. Lah ya heeh. Bismillah kanca-kanca sehat sedaya kuat selamat anggone mengarungi dan netepi kewajibannya Allahumma. Amin amin ya robbal alamin. Ayo Wiwi karo Mayang. Yo, lagune sing enek kembange iki apa? Kembang rawe apa kembang? Apa kembang kangen? Ya, heeh. Matur suwun. Wah, ya. Anu Kusuma Wijaya niku nggih kembang. Ah, semua Wijaya ya kembang pokoke Bang Mawar. berbau kembang. Napa Bang Api mawon? Anu sing enek kembange to? Nggih. Aja kuntu mawar merah. Alalah kuwi lawasan jadul. Wah, mboten buta musik kok saka Mawar Merah. Apa Wi? Yang Kusuma Wijaya, Pak. Kusuma Wijaya ya. Nggih. Nggih. Iya kembang Wijaya Kusuma diwalik Kusuma Wijaya dadi lelagon. Heeh. Ya, ya. Monggo para kanca pun aturaken Kusuma Wijaya katur sedaya kemawon ingkang tasih midhangetaken dan tasih mirsani live utawa siaran langsung dari daleme menjane Mas Gendon sak keluarga. Heeh, yo monggo Cok, dadah.
Terima kasih matur nuwun. Slendro songo. Mas Unjak. Sampun meh jam 3 kula tak ngrampungke lakon tawon kuwi ana entuke, lakon kuwi ana tutuke. Monggo-monggo nderekaken mugi tansah pikantuk kawulujengan. Nggih, netepi kewajiban ya Mas Gareng to. Ndadekne ratu sang Gatotkaca ning Pringgondani mesti ana sandungane, mesti ana godha rencanane muga-muga kuat bakoh rasa nir ing sambikala. Ya, dereke Mas Gareng.